Apa ini gini mah sumpah tenan. Cok, oi, apa? Biasa toh, Cok. Lah wong gena-gena kene gabut tok. Ning di kono ya? Aku di sini. Apa? Mancing aja. Cuma mancing saiki ning ndi lho. Rawo do diobati do disebar beling. Ini Mbak Sumi. iya men kiret nyamuk kowe. Ngene kowe kali ini Mbak Sumi kae lho. Nyamuk tok. Ora entek kowe engko balik-balik. Nanti. Aku ngerti. Nanti Nih, Mbak Slamet. yo men ya plan dia Mbah Slamet dia lahir ra umum kaya bar pancing iki kowe anu kali ini. Ora, Mbak Slamet iki sampe ning situ. Aman-aman. Masa iya? Iya. Saya makan Pancingin di kono. Saya juga ya. Ayo pancing. pancing mulai iki, Cok. Ayo. Iki lho, Cok. Oh iya, kali. Ayo. Ayo. Cok. Kulo kan mau akeh. Belum diobat kan kok. Iki barang. Saya doakan. Patek selamat keselamatan ya guru. Bukan. Ini sekarang jenenge anu. Iki oli. Oh, anu. Apa tuh? Ada nunggu. Sore-sore ngene pedake ngane di. Ini kira orang galak-galak. Li. Nanti li. Tolong. Kain cari seksa aku lagi malah menengai melayu gigi. Aku di loli kejar Pak Desa Garet wedi aku ngatik. Gimana selamat nih? Jenis sorry.
Siapa sih ya?